Injek kacang mas. Iya kacang atom. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelan. Jadi lagi sadar ndak sih? Nah, itu loh, wong buat sing bawa ora iso. Yang zaman kacang ya. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus dhek mengko itu berapa iki cek mengko mawon. Tresnaku marang siramu tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung pecahin dodo utahinmu dirasa dumo bau senyari dhewe. Kok iso sedumo bau iki ya to? Kok sedumo bau? Sedumo bau. Yayi. Injek mas. Tresnaku marang siramu. Mas nek ngomong madhep mau diabape ampun gak enak. Ngengkel lho, kowe marang tak ndak to. Kowe ndak suwe tak omongi ngengkel kon aja nggawa cangkem sing iki lho. Helai. Terus cangkem sitoke lho. Cangkem sitoke rong garing. Tinggalnya mas niki bensin kalaupun sudah jadi iki tak bayangke sampean iki dadi pacarku. Dadi tak temani iki sampean iki wong sing paling dateng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok sebab tenanan wae. Tenanan apa wani ngrabati aku? Oh, mahe orang duwe. Padha nyek dadi. Apa dah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan nyampe juru Banjarjo dituku sok Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondok. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 bang iki. Apa? Jangan ya pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat yang tengah to. Sing 8 mongkok opo ngoten. karena benar ngabruk. Kayak omah ramah tamah. Anak guys, anak angin kolor itu. Karena Sopan omah. baik. Mau saya dulu. Kamar mandi kalau tengah omah yang ada pondok benteng. Ya ini kan wong akeh. Nyanyi gawe pun Maksudnya ordo teman-teman kowe pun sak sore ning jero mobil dhewe menter. Bermanan sumpil. Bar lagi. Sing wedok masak terus menter. Jadi dan kacang lagi. Injek kacang mas. Iya kacang atom. wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelan. Jadi lagi sadar ndak sih? Nah, itu lho, wong buat sing bawa ora iso. Yang zaman kacang ya. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus dhek mengko itu berapa iki cek mengko mawon. Lah malah kayak hula-hop ini ya. Puter-puter lho. Enak. Mampu mas. Yo, delok bangku lho. Alah, Jagono alamat iki si mamo meneh iki. Apa? Apa kanca kowe? Nah, sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo mbok dasmu. Lalu komorate karo sapa? Alah,
kowe iki dagelan undang ya kalah karo kene. Lah kok saged Kenyenane nyalon ke DPR. Bener iki pasang sak bol. Ya iki. Injih Mas. Tresnaku marang sliramu. Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape ampun gak enak. kowe ngengkel lho kowe marang kowe ndek sure tak omongi ngengkel kon aja nggawa cangkem sing iki lho. Elai. Kalau cangkem sitoke lho. Jangan sitoke rong garing. Ketinggalan kapas niki bensin kalau pun sudah jadi. Orang ini ada cebloknya bayang. Ngomong lho, benar begitu Pak. Aku ini sedelo ae ngono. Ngono ki aku ora gelem meneng malah kowe ini. Lah kene. Akhirnya aku nyekeri. Lagi. Iki nyapa? Ngedek iki kancane. Bro. Pengen gawe jane kono. Ini apa-apa? Pak Bupati buatku lunas dan langsung. Guyon. Bang, abahe wis lunas, Niken wis lunas, aku wis lunas. Terus sing ra jelas iku kowe kok iso Kene wis. Tapi juga BRI langsung disetorne. Ngono rumah. Nah, nyanyi. Ini lagi. Bani me karo takili. Tresnaku marang siramu. Tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung. Pecahin dodok utahimu dirasa domo bau senyari dene. Kok iso sedungo banguk iki ya to? Kok sedungo banguk? Sedumuk Banguk. batuk. ayo kuwi nek bathuke ayo nek bathuke lho. Rumangsa aku nek bau iku kasar. Boten. Biyen ki nek majalah Joko Ludara. Nek sing diarani kuncung di cah lanang, cilik nang kene rok kucing bau kuwi cah cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Ya ya. Perkara majalah kuwi aku geger karo marang tuaku. Masa? Lah piye lah bawe tak kei kuncung lho, Pak. Ya itu. Kene lagi jane dikelabang. Opo bisa kenopi. Bumi. Bisa muni tak? Iya, ya muni ya. Piye kae? Mereka muni piye? Opo bisa kenopi. Malah gak ketok serem. Ini lagi. Wah, muda enak. Gue pindah digodok banget kemiri-kemiri. Nah itu kalau pelo. Lupa pisan Mbak Niken, sampeyan gandeng saka kono jajal-jajalan gandeng saka kono. Lah wong loro jajal. Mbak Niken, badhe teng pundi? Tapi gua telak, Mas. Senang nek semua. Telek menggila di keruk. Apa sing aku bojoku? Sing aku ni bojoku sapa? Ekok. Oh, ngono to. Bedanya aku di bojo sampean kok ora ana apa gendruwo. Ya ini orang parang koyo ngono.
ana ing sakjroning Taman Mangga Pahlawan kene. Taman Pahlawan Keputren. Mangga Pahlawan mendembok. Taman Mangga Pahlawan kayak Taman Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niki kan asli saking Kota Kediri Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? setunggal SMA Tunggal SMA pinter nyindet, Mbak. Alhamdulillah. Anaknya mondok sing wedok, Mbak. Metan, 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 metan. Kok ngetok? Mawur. Lah ya apa? Terus lairnya kok. Ya Allah. Wis lah. Aku bakalan ki suwi lho kalau gak. Lainnya ya wujud bayi kan, Mbak. Kayak mau wujudnya ketek. Bojone bandel ki reng lairnya anak iki pas meteng songo. Usum tikus kan? Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cekok, nang perendul ngono. Dadi meteng kaya wong ngomor. Dadi perendul. yen nangis nggak kamane dulu kok ya Kayak cara ngerti anak kowe. Bisa wayang kulit regene disaingi. Padahal bayaran dulu. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusuh ae angel dan ketok mesra jam itu yang sampai ngenaknya lho, Mbak. Dan ketok piye lho, Mbak. Hati-hati untungnya pasangan loh. Kok gak gawe waktu ini. Iki untuk palsu lho, Mbak. Untuk palsu lho. Aslinya tak mene. Ya. Ngawur masak mono loh. Enak rock metal. Jawilan toh, jawilan kan. Jangan letaknya lho. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada sing kurang doke urung Pokoknya yang dulu. Bernadette, kulitnya Bernadette foto warung Mega. Ini berarti kau mesti ngombe obat. Ngapa kok sakit? Mentrek, sumpah. Kakek mangan sumpil. Tapi baru diolah ke tangan. Oh layak bokongnya kantel pemesan toh. Pakemu. Iya. Gak bisa ya boy. Gue nek garing gak ngelantak dan kena hati nombas harta Kakakku nggak dikit, suaranya apik, juga apik, juga ayu ya. Nemen loh. Pakai komplit, pakai komplit loh nih kayak gini. Suaranya apik, pasuryane apik, kulitan kuning, judet apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah, dine mondol.
Ribut mati kula. Ganti punya apa? Bisu. Bisu yang bisian. Ada yang omong jelas aku raro kok bisi. Kamu goblok ya geblek kae ngomong bisu terus itu. Mana ngono bangga ditikok istilah aku. Ya udah, tidak apa ini. Sedang gula mawon Oke, ya. aku pakai buat di bawah dulu. Sama, aduh. Atau mawon dicampur mawon. Oke.
luar biasa. Kembali ke leg